Ibu Pertiwi bapak koso. Aku arep lalungan masa budhale ngerso. Sepindah niku. Ping kalih Kiai Among sing ngomong diwaraga kulina lambang ngene. Aku arep lalungan kowe ngarep aku mburi nek ana apa-apa masa budhale. Ngoten niku. Kajenge slamet ya, Mbah. Ya, nggih. Niku ampun pening-pening. Oh, ngoten nggih. Nek ngene napa, Mbah? Komputer angsal. Oh, le mikir niku nggih gayuke mawon. Cetas kula ramong goro. Nek mikir pening, nggih. Sepisan nyudake rejeki. Ping pindho awak mboten kepenak. Nggih. Nek kedhae pripun, Mbah? Nen kedai pripun tiyang ngeten. Kedai wong niku sak untunge mawone ya nyambut gawe ampun sak untunge niku pikir niku jenggo gaiper. Mboten sah jantung-jantung le mikir. Tur nek dek mboten duwe. Nggih. Sak panas-panase sengenge tesih panas atine wong. Ning nek mboten ajeng panas, nek pikirane gek mboten kepenak gowo lunga. Amor konco nggih tukar kaweruh pripun curake dadi musyawarah ning musyawarahke nggen wong sing bener nek mboten bener ampun di musyawarahi nggih mboten apik ngetos keluar ramong goro harus pindah niku wau ping kalih kalih wong tuwa yang kudu sing ngerti tenan kalih wong tuwa nggih ampun kok nganu sinau sombeten iso njerati bondo ning nek swara niku enteng lemes kali wong tuwa pikirane pentekolan. Nggih, nggih, Mbah. Perkawis dadi wong tuwa njuk mandang anak niku nek pancen mboten dhewe rak mesine mumpun genah dhewe ning nek wong tuwa duwe mesine nggo mikir ki anak. Mboten kok nggih pripun-pripun. Ketos nek wong tuwa ora tegel ketok duwe anak ora duwe ngono. Kene mau mulo bukane ya ora duwe, sesuk nek nganu ya duwe meneh. Ngoten. Wong gegolekan nggih. Nek upama mboten oleh ngetan ngidul. Nek kene napa kebetulan sampeyan? Nggih, nyambut gawe sak gawen-gawen. Oh, mboten ngidul ngulon. Dadi tebelah pat niku dicaki kabeh kalih mandang keadaan. Oh, ngoten nggih. Wah, aku tak ngene nek musyawarah mangke rak njuk wong niku wonten sing delalah butuh to? Nggih. Butuh wong niku pegawean werna-werna. Kula niku riyen setesih nama. Kula wene dak sekolah ditakoni kalih guru kula. Guru kula saking Kutoarjo. Nggih. Namine Sastro Diarjo. Sinten, Mbah, namine? Sastro Diarjo. Nggih. Sastro Diarjo. Nggih, nggih. Niku kowe kepengin dadi guru apa? Nek kepengin dadi guru sonder biaya. Oh, mboten. Kula mboten kepengin dadi guru. Kula nek diparingi panjang umur duwe rezeki kula jenjajahke mriko-mriko. So akhir tuwa mboten gegetun. Nggih. Kula wene kumpulane ten kraton. Jenengan. Nggih. Ning sareng sing kula kumpuli niku namine Ndara Wisnu. Nggih. Kraton Kidul. Niku pun sedo ibune nggih pun sedo. Ning kula mesantren cocok cilik sing Joko Katok. Nggih. Nek sasi Suro tanggal 1 niku ten Parangkesumo Genduren. Ning ngampun milih berkat. Tegese pun napa njongko berkat mboten. Mboten angsal, Mbah, mboten niku. Nggih, angsal kalih sing duwe nggih dikeki, nek awake dhewe kedae nrimo. Oh, ngoten nggih, Mbah, nggih.
mungkin nak sampune genduren. Nggih. Yuk tilik tenggen sariang sariang. Wonten jiri kuncine kok ten parang kesumo nih. Wonten bah jiri kuncine. Niku nek upomo sasi suro tanggal siji, tak pasti yang labu, pedus, sapi, gih nopo nganu nih kuasa nih. Mbah, nah ngonton niku tujuane kangge nopo mbah kados. Ah niku rakyat cara-cara mau nih, niku dikelekke tenggen segoro. Wedhus barang niku kelek kinten segoro namine labuh. Ning nek kula mboten tiru-tiru, nek kula sire nggih ngajeng nyuwun pangestu. Ngoten nggih. Manggi kalih jiri kuncine. Nyuwun kepengin dawa umure akeh rejekine. Ning kula mboten golek sugihang ming menuwun kalih Gusti Allah. Neng lah onten lantarane jiri kunci. Mbah, berarti nek ngoten tiang padus pesugihan ngoten niku. Nggih. Tiang padus pesugihan ngoten niku kleru, Mbah nggih. Ha nggih. Nek wong ngamek sugihan niku mboten apik. Nggih, nggih. So nek mati mboten gowo. Tur ten critane ning nggih pakan nggih cara-carane nggih bantu setan. Mboten iso tekan papan. Nggih. Wong niku ninggake sing sak temen-temene mawon. Pokoke Gusti Allah preso wong temen kalih mboten temen. Nggih, Mbah. Getos kula ramong guru. Kalih jenengan menawi badhe tindakan nggih. Nggih. Ngeten. Ibu Pertiwi Bapak Akoso. Aku arep lelungan masa budhale ngerso. Sepindah niku ping kalih Nyai Among Kyai Among sing momong diloraga kulino lan ngene. Aku arep lelengon kowe ngarep aku mburi nek ana apa-apa mongso bodho. Nggih. Ngoten niku. Kajenge slamet ya, Mbah. Nggih, nggih. Ngoten niku larae. Dadi setengah rae mlaku niku pikiran ya ampun temen nek njawab sing ngomong niku. Nggih, nggih. Riyen lair siwa saking Jiworogo wong tuwa digawani aruman to. Awake dhewe rak dipedhot, pedhotane rak dipendhem. Niku nek menggah sak gatose sinasa dipendhem nggih atur nenggo awake dhewe. So nek upama mati ngejak sing nuntun niku, sing ngomong niku. Nah ajeng mati apa ide mboten ngerti ning kumpul ngerti. Nah niku sebutane Nyai Kyai lanang wedok. Ngoten niku larahe. Berarti sedaya tiyang gadah mbah nggih ngoten. Nggih, nggih. Dadi mboten sah neko-neko sing penting sing momong awak kalih wong tuwa. Kali anggih niki cara-cara nih bapa inganu ibu Pertiwi bapa Akoso niku rak di segutrah toh paribasa nih jadi upama dengan nuk di kedai dijawab ngoten nggih mbah nek misale kepingin nggih gadah rezeki lancar ngoten niku pripun mbah carane ngoten dongane napa mbah sing penting anu mas pripun mbah janji panjenengan niku nindakke sing sak temen-temene lancar mboten-mbotene mboten lancar nggih niku sak upama nggih tindakan pami yo niku mandang keadaan pripun dongane kepenak niku wong dadi bakul. Nek wong dadi bakul dadi mandang mas nang pasar ki ah iki apa sing tadi ngingetke kahanan iki apa sing kepiye njuk mangke awake dhewe iso diru-diru wong dadi bakul niku gateng duit nek pancen nindakke temen utang mboten-mbotene kok mboten oleh mesti oleh
nggih niku wong dolanan dhuwit kudune sing ati-ati. Wong dolanan melit nek nganu dhuwit niku gambarane dolanan melat pring wulung. Nek kadung rantas angele nyambung. Nggih, kudune ngati-ati. Upama duwe hasil 10.000 gambarane. Dingengeh 2.500. Ngeten niku. Juk mangke rak dangu-dangu mlumpuk to. Nggih. Upami nganu kenging nggih tambah pawitan. Anek gek tuna ya kenging nggih banjel. Dadi nek oleh hasil niku kudune ngengeh. Oh, ngoten, Bang. Mpun kok doa ugi tak kabeh ning mboten. Mbah jenengan nderek siam? Nun? Nderek poso sak niki? Ha nggih. Oh, nggih. Sering tirakat, Bang, jenengan? Sering. Sering tirakat rumiyin? Nun? Rumiyin jenengan sering tirakat nggih. Oh, nggih. Aku lo nganti sepriki nek ngeleh 5 dina men kuat kok. Ning janji ngombe wedang. Nggih. Tenan kula Ramanggara. Kula sayah keten nggih dereng memangan kejaba ngombe kalih mangan roma telu. Ngantos sak niki nggih. Nggih, ngliwet nggih dereng kula pangan. Kalih malih nggih. Nek kula mangsane pun kurang ampun ngitu-ngitu. Kurang niku ya usaha. Kepiye carane aku arep entuk rezeki? Sama nek ajenge golek dalan rezeki niku dolane teng pasar. Pripun, Mbah? Dolane teng pasar. Dolane teng pasar. Nggih mandang keadaan. Nggih. Napa sing payu pedus, napa pitik, napa mawon niku minangkane wong sekolah. Kula riyen dadi bakul ming siji areng kalih godhong sing mboten kula. Nggih napa Mbah kok mboten bendingan kok. Mboten payu nek kula sing adol godhong kalih areng. Nggih. Lan jenengan rumiyin sadyan napa? Ah, pokoke pepakan kula riyin. Tekan tuwa pun mboten duwe rerenggan. Kula bakulane jare, sarung, blangkon, klambi, katrok, igen tunggal desa. Nek nek dapusi monggo, nek kula ken ngapusi mo. Kula nek wonten wong utang sing angele temenan mboten nggih kendaraan kula dadah tangan loro. Dan ini jenengan kita sih sadean, Mbak. Boten kula ning sinau kula pun boten sadean. Nggih. Nek sing kaune tate tuku jari kula, blangkon kula nggih kesen. Lalu di mogen sekolah niku men nggih boten tuku teng pasar tuku kalih kula. Jenengan tasik nglayani nggih, enten tiyang pesen ngoten niku nggih. Niki lak lari-lari kan kami gedetan, kan kami gelangkuran itu bahwa ya gula saya kelajar kelajar ini gula kayak gini bro ini rumah no cinti oke gula no gula si nosor ini mau nganu ini kok nyandangin ini gula ini tung dua ini buatan pire. Lha mboten kira nyeten nyandang niku sak cakupe wonten nggih pundhak tesih utuh kula nggo. Sing penting resik. Kula mboten tau muk. Lah duwe sandangan lokeh dar-der nyandang sing apik mboten. Mboten niku pamer, Mbah. Nggih. Mboten angsal nggih ngoten niku. Wah, mboten. Pokoke wong nyandang niku sak cukupe sing penting resik. Terus, Mbah niku. Lorien sekte sih bakul paribasan kula niku anake loro lahiran tahun 54 kali lahiran tahun 57 ini nggih do bakul putu nggih bakul kula belajar bakul
Mbah, nah yogane jenengan ten pundi? Nen? Yogane jenengan. Kula bojone ten Metro. Yogane jenengan. Nggih. Wiwit taun 1970. Nggih. Ngriki niki niku waune lemahe Pak Sri Sultan Kasultanan. Nggih, nggih. Niku rehne Pak Lurah Atmo Diarjo niku makani tentara nglungak ke londor jaman kalau semonten nggih makani tentara kurang arehne niki didumke rakyat mboten dodoyan to baune tesih kagungane kasultanan njuk ditembung kalih Pak Lurah kae lemah kono tak boleh monggo didol kula nggih makani tentara monggo didol ning iso tuku mboten kena gentekake dadi upama wonten wong nempel mboten entuk ning sampun dituku mbok dinggoni sak tedhak turun pitu mboten bakal dilarang tapi nek dipanggeni angsal nggih mboten di kenging didol nggih Rian griki niki jan setan bojo kula men mungel wong lemah dinggoni aja ge ora kepenak kok mune ditarikon nggoni gelem ora kepenake kur kari pikirane ning wonten seranane Mas nggih napa Mbah niku seranane banyak keling sak jodho niku diumbar mboten dikandang banyak keling niko kuoso. Nggih. Nek jenengan kula tau si preso upami nggih upami niku kenging din. Ngingu banyak keling niko nek upama jenengan ajeng wonten tamu sing ayake mboten meranani ten ngati banyak empun genah. Oh ngoten nggih. Nglabak-nglabak. Wah ngak-ngak-ngak. Banyak keling niku cucuke kuning. Nggih. Sikile yo kuning. Bulune putih memplak mboten nonton terus sepangan ireng. Niku sing namine banyak keling. Niku menek upama linging loro njuk sing setunggal niku tasih angremon mboten kenging diperaki. Kena makani ning sak wentara. Mboten kenging ten ngandinge perak-perak. Sing namine banyak keling. Nggen dinggeni mboten kepenak nggih niku diusahake banyak keling. Mboten sah dikandang, bimbar mawon sing penting pakan. Mbah, nah niku kanggene napa, Mbah? Nen? Kanggene napa banyak keling niku? Nggih nglungakke setan. Oh, ngoten nggih. Nggih nglungakke setan. Terus misale nek enten griya, enten setane, ngoten niku saged ical nggih. Oh, ical. Ngriki niku maune nggih niku kula caosake preso. Sing wani ngambah niku ming tahangon nek liyane tahangon mboten kepenak. Nggih, nggih. Maune. Niku yo kalih nek dina Senin pagi nggih kalih Kamis pagi ditukokke balung babi ten Jogja diamur-amur jecer-recer balung niku kangge nggih kangge niku setan niku wau ha nggih tur nek sik nganu ajeng lunga niku ya pamit wong le tekan niku menen ya wis aku tak lunga nggih ngoten. Kita selera monggo. Ning nggih tenggen penyimpen. Nyimpi niku nek sing kenging jam 3 medhun. Jam pinten, Mbah? Jam 3. Jam 3 nggih medhun. Nek sing sore niku gambaran ming-ming tembangi wong turu. Oh, ngoten nggih. Dadi upama dikarang wah aku ngimpi ngene arep ana kabejan ngene mboten iso. Sing tugas niku jam 3 medhun.
Jadi nek sore gambarane gam jenengan sami dulan-dulan amrih betah melek to. Nggih. Mapan turu niku paling tepat jam 12. Jam kali 12, Mbah. Nggih. Nah niku kene nopo, Mbah? Anggih niku wau sepisan ngenteng ki awak. Ping pindune jembarke nalar. Oh ngoten nggih. Ngoten niku lha. Berarti intine kedah melek dalu, Mbah nggih. Heeh nggih, nggih. Kebae film niku nek mumpun dalu nek tesih sore niku mboten digunakake. Ten ngawak abot. Nggih, nggih, nggih. Gitu. Dan jenengan nek tilum jam pinten, Mbah? Kula nganu. Kula niku tuwa niku le nyambut gawe lho, Mas. Damel ngeten iki. Nggih. Kula tesih nyambut gawe. Mboten kok beres tuwa njuk nyambut gawe meh sak untunge mboten. Nggih. Ah niki ngeten iki didamel tas. Nek upama ngopahke sekilo upai 10.000. Nek upama ngupahke. Mbah ngenten iki angsal pesenan napa jenengan damel terus sade, Mbah? Oh, niki nganu. Niki sami dikerjani wong didamel tas kaya nika. Dicampur-campur warna-warna tase Mas mboten sak warna. Nah niki setunggal sedidak Mas ngeten iki. Pinten Mbah setunggal ngeten iki? Sedidak. Jenengan nek damel nggih? Hang niki sing gawe wong-wong. Oh. Mboten kula sing gawe wong-wong. Nek kula niku sinaosa tiang sepuh mboten dhewe sauntunge niku mboten. Nyambut gawe. Bengi niku mbok kancane pun turu nek gak jam 10 niku men tesih leles. Nggih.